Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken kita sedaya saking kelas 11A. Kula Nova Adelia Talita Dewani. Kula Ciptani Anggun Cita Resmi. Kula Amanda Marianto. Kula Laila Kapita Al-Hanun. Kula Anissa Salsabila Ramadhani. Dan kula Al-Kabir Rahim. Sugeng mirsani. Ya Allah, kasih entek ono. Memang sama rumah saya kamu dok. Ini tuh mbak. Mbak, apa nama mbak? Iki kalau engkau tuh beri ke tukang gas ya. Iya mbak, ini aku tuh mbak. Mbak mau Gak sakumu itu orang bengok-bengok orang mapun nih. Sawisine dinten dalemipun Pak RT dipun rawuhi kalian petugas posyandu kegayutan kegiatan posyandu lansia. Pak RT ningali tunggal-tunggal datanipun para warga lansia. Ananging wonten salah satunggal lansia ingkang datanipun dereng jangkep amargi dereng gadah KTP. Pak RT lan petugas posyandu banjur madosi simbah ingkang dereng gadah KTP. Nuwun, assalamualaikum. Lu sopo kayak esok tamu kayak. Ida mana kayak dok? Iya mbak, kalau tadi Amelian Penjawi. Itu udah saya minta dagang. Waalaikumsalam. Pak RT, wonten kersa pun apa pak? Nduk, mbahmu enak? Wonten pak, monggo pinak riyen, kula matur simbah riyen. Nuwun. Monggo pak, pinak riyen. Halo. Iya monggo. Ya. Nah, apa dok? Niku mau itu Jawa itu Pak RT madosi panjenengan. Pak RT nggih. Dengar Pak RT esok tamu ini. Gini kok Ini apa, madosi Kak? panjenengan niku mbak? Ya wis ana ki lanjutno isa-isamu karo masakan iki ya. Tuwa gas dari iki lanjutno masakan iki kok nek mbahmu bengok-bengok karo sisan kayak nunjukan ya. Nggih mbak, kalau damel unjuk riyen mawon Ya. oke langsung bebas Tak gas. rono sik. Tes. Sayu dong aku. Sampun mbak, Sampun. kinten niku. Ambu. Mboten. Iya wis wis. Nggih nggih. Awas lho nek. Nggih mbak. Loh, Pak RT. Kedengaran Pak? Iki pripun wartosipun? Alhamdulillah saya lho. Niki sinten niki? Teh ayu-ayune ramputanipun Pak niki. Sanes niki petugas. Wah. Nggih. Ayu-ayune ramnya ndak. Putra kula teng griya mriko. Lah kelas pinten sak niki? Kelas kali SMP. Walah, kula ampun pipet Pak, Pak nggih ngapunten. Tak kira wis kerja nika. Dereng to nika. Dereng. Walah, moga-moga. Nggih, Mangga. nggih. Pak RT niki kalih enten apa niki? Kadengaran. Ngeten Mbah, kula mriki niku ngaturaken iki lho, petugas posyandu. Pirosipun ajeng data panjenengan ngoten lho. Oh, data. Napa? Data napa nggih? Monggo, monggo. Menika badhe dipunwontenaken posyandu lansia mbah. Posyandu lansia. Nggih, kula kalian rencang kula nyuwun data panjenengan ingkang tasih kirang. Data? Nggih mbak. Data napa nggih? Data panjenengan itu kirang KTP mbak. KTP? Nggih. KTP napa nggih? Kula pun tuwek pikun mboten ngertos niku KTP napa niku. KTP niku kartu tanda penduduk mbah. Kartu menika wajib dipun gadahi sedaya warga negara Indonesia. Oh niku. Lah terus kok dikon pripun iki? Nah mbak niki kan dereng kagungan KTP. Kula rencang kula saged biyantu ngurusaken dipun bantu Pak RT. Namung beto pas foto kalian fotokopi kartu keluarga mbak. Lah repot dadak foto kula Mbak. Nggih. Kek ngopo ketek gembrah kaya ngono kek? Mireng simbah muring-muring putune banjur medal kalian beto unjukan. Pun tuh es keriput ngene tek dadak kon foto-foto aneh-aneh wae. Lah nek mboten foto ra mboten napa-napa. Wonten apa to mbak? Sampe ngoten. Gila nduk, tiga KTP apa ya mau? Simbah kon gawe KTP kon foto-foto prayo ribet wis
tuwek ngene iki lho. Mboten napa-napa, Mbak. Senajan jenengan niku sampun sepuh, KTP niku penting. Mboten napa-napa. Tuwek ndeng kowe simbahe angel yang rono yang rene dikon gawe Niku foto-foto. penting. Kula nggih gadah KTP niku. Wis dicah enom. Nggih, mboten Kene wis tuwek. Dikon Mboten foto-foto. napa-napa, Mbak. Niku penting jenengan Data-data. gampang mawon. Ya. Mereka kangge data Ora sanggaya lah kan laporan. ngono iki, Mbak. Nggo ngopo data ngopo, Mbak? Data laporan makanya dikirim datang pusat kangge data posyandu. Nggih, nggo cek-cek kesehatan ngoten niku, Mbak. Enggak, Pak. Enggak, diunjuk riyen. Nggih, Pak RT. Ya lah. Pripun niku? Kula wis sepuh ngene kok, Mbak. Mbok wis rasah to, Mbak. Namanya foto lho Mbak, dateng teng kecamatan. Nah, Namanya foto. nek foto ning omah dipotokne putuku pra iso ya. Ya, kula mboten saged, Mbak. Niku sing damelke kecamatan. Lah mungkin nek putu kula motokne bae dikirimne ke kecamatan pra saged deh, Mbak. Mboten saged. Mboten saged. Wonten aturane Nggih, Mbak, Mbak. namanya Niku KTP. aturane. Jenengan dateng ke kecamatan mawon. Nah, jenengan niku ten kantor kecamatan kalian wayahipun ngoten le. Mengke ten mriko pun ditimali oleh petugas-petugasipun. Dadak mlaku rono Gampil ya, Mbak. Niku angel wis jaman saiki. gampil niku tuh. Niku ki jenengan kali wayahipun niku ten kantor kecamatan ngoten. Ki ijik sekolah lho, Mbak. Kenapa iso ngenteni aku engko? Nggih mengke sak tiba sekolah ngoten saged. Nggih, Mbak, mungkin kali kula mawon. Ya. Ya mpun nek ngoten. Dingin apa ta niku, Mbak, KTP-ne? Data posyandu, Mbak. Kula Durasinya niku ya Mbak. Nggih. kabeh niku sak Nggih, panjenengan nggih. kula pon iki nggih damel. Nggih, halus Mbak. Nggih mpun nek no terno ya, Nduk. Nggih, Mbak, mungkin kula Aja kecamatan. ya, aja dolan kowe. Mboten. Pungkasanipun simbah kersa damel KTP kangge njangkepi data posyandu lansia. Lajeng Pak RT lan petugas pamit. Dados ngoten mawon. Mat, jinjuk. Pun sampun niki wau mboten nyeruput titik ngono. Nggih sampun iki ngoten mawon iki kula anu pun ngaturaken ngoten niku jenengan nggih ten mengke teng kantor kecamatan ngoten nggih gawe KTP di sak putunipun niku teng kantor kecamatan Oke, kangge data-data niku wau, boten namung data niki nggih data-data Nggih liyane kok. Nggih. Bukan nggih. Apa nggih diperiksa-periksa nang puskesmas niku napa mboten? Mboten, Mboten. Mbak. Lha iku disuntik lho, Mbak. Mboten Mbak. Mboten nganggo foto. Mboten nganggo suntik-suntikan Mbak. Namung foto Mbak. Dengan foto niku cekrek ngoten sampun. Kuwi lho. Mbak, Pak ya nggih. Wong tuwek niki. Mboten napa-napa. Di karo Aku sing Mbak. Nopo lho. Nggih. Impun, Ya nggih menika kula. impun ngoten mawon iki kula dek ngaturaken pamit ngoten iki sampun urusanipun. Ngapunten kula, Mbak. Bunga-bunga Mboten napa-napa Mbak. Nggih, nggih, nggih. Sampun. Kula pamit niki kalian sedaya. Nah, pamit rumiyin. Matur nuwun nggih ngapunten le, Pak. Nggih, mboten napa-napa. Pamit riyen, Mbak. Nggih, matur nuwun le, Pak, Mbak. Pun ngrepoti nggih. Ngoten mawon nggih, Mbak, pamit. Assalamualaikum. Monggo-monggo. Matur nuwun sampun mirsani. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.